Halo guys, iki lo tak rekomendasikan obat alami nggo sing watuk-watuk kuwi bahane wis tak tulis ning kono kabeh karek praktekne. Iku mung buah pire ubandi sing nganggo garam ya cah sing resik. Lek wis resik ayo kita eksekusi cukuran gagang sing dhuwur kuwi ben ketara rapi. Mari ngono lanjut irisan titik bagian atas tapi irisan kuwi mung aja mbok kuak lho ya, engko kanggo dingin nutupi neh. Bareng ngono cublesan bagian tengah beberapa bagian tinggi dalan tinggu ngerok nggon tengahe. Keroken sampai resik ngono kok rasane ben legi ben aja enek rasa petar-petari ngono kuwi kaya ning kono kuwi wis tak contone ning videone. Mari kuwi lebokno jumbe sing wis mbok deplok alus kono mangkae ning Indonesia jenenge kapulaga putih lek ora salah. Lebokne kabeh sampai resik. Ojo lali gula batune gek dilebokne dicampurne ben manis. Ojo akeh-akeh, engko lek manis-manis ngare diabetes. Dijogo kesehatane. Nah, iki terus dicampurne banyu. Iki banyune wis mateng cah, banyu godhokan ngono kae. Ojo banyu keran lho ya. Engko nggarai watuke mambah. Nah, irisane iki mengke tinggi tutup meneh. Dipasne. Nah, iki baru fungsine tusuk gigi iki tinggi nemplek niki mengke ben cepet tutupe. Engko sanu mbok lebokne ning jero buah pire ora lho ya. Wis mari, wis beres. Lanjut, iki wis aku gawe kabeh telu cah. Iki terus arep tak setim. Nah, iki aku nggawe setiman ngene iki disetim biasa ndek kompor ngono kae ya kenek cah. Iki enek takerane dhewe banyune sepiro karek nglebok-nglebokne karep nyemplungne ngono kuwi penak. Nah, iki wis tak lebokne ning kono mangkae kabeh telu wis ditutup meneh mari ngono dicolokne. Colokane lek ora dicolokne ya rampan kok ora umup. Nah, terus mari ngono baru disetel. Kok dadak lali urung ditutup barang. Wis saiki ditutup rapet. Ben ndak ngowos iki disetim selama 2 jam. Nah, 3 jam ya kenek cah ben empuk lek wong tuwek. Nah, iki wis dadi saiki dadine ngene iki wis kenek dimaem. Sing dimaem jerone lho ya kabeh dimaem kecuali kulite.